Monggo Dimas Arifin. Setunggal munduran. Ada jelajah ini jauh sari. Kalau melacak, yuk. Ada zaman berjuang, juang anak elasa. Kandul kodal kandul tembung kang aran omahe suwung suwe ora mau tanggung yo tak tinggal golek bebrayan kanggo nguripi sliramu jang ganteng ayo Subrono awi kok kono kaya sebelah kono yo lenggene kana ayo kebak iya sing lumbunge sing kandul kondal kandul almam laku kondal kandul dul kondal kandul almam laku udin kondal kandul dung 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 dus tak dung plak dung dung dus Allahumma sholli ala Muhammad ya moga-moga waras daya sehat nggih nggih Tala al-badru lalaina min syahri Jaban syukru alaina Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Arif maaf ngapunten nggih menika ngeswaton kadang-kadang nggih kesambet nggih ngeten nggih Allahumma sholli ala Muhammad ya dekena ya Iki sida ta ora? Sida ta ora. Aku kowe ora iso ngomong nduk. Ya teteng nduk ya sing gondel-gandel ngono nduk. Kok tak doy apik. Tembung iku apik engko tak doy engko. Ya. Sokor bisa nyawa gunung bisa matur sembah nuwun Bos.
balung. Apa ya? Mas Dude tak doe kene pertelon Wali Songo. Ngadekan jeneng tanpa balung kang aran penak ayen dikungkum apa iku Apa ya? sate wedhus ya. Mbak dengan pulau panjang, Mbak dengan pulau panjang, yuk mau 20.000 jaga keamanan Anda ya. Pokoknya monggo nikmati suasana di pantai Mbak dengan pulau panjang untuk pariwisatawan yang hadir pada kesempatan pagi ini. Ingat. Ayo. Yo. Juga orang lagi penuh ini berangkat. Ayo molor yo maju. Ayo. Korang karet gorengan kopi tuku camputi wadahi tomblok. Terus? Amit almasai rupane ayu nek turu ngorok. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semoga ayo. Ya. Sokor Alhamdulillah sambut kaluar seker tembang caping gunung pun aturaken.